aku wong bagus santep rasa atimu tresnaku tulus jroning mantap Widi Audio sak jose lara penak kampung operator Nadianto aku lan sliramu ketemu neng kene nduk ning rasa tresnaku marang sliramu kok kowe tak anggap anakku dhewe ora selingkuhanku iya jajeru mergone aku nek selingkuhan ora patut Pak Kadus sugeng dalu Pak Kadus siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setyaku bisa duweni marang sang biasolaki rasa kangen nanging putih lintang bulan dadi saksi pepayangi datang kembali janji sapaya goyang tipis-tipis bolo masuk rene nyedak rene tak cedake karo bolo-bolo salim wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning bocahe telu ramene rawuh pasukan jogetnya tipis-tipis bolo asik pasukan joget kita siang Sulaksi rasa kangen alimku janji sapaya mukti supaya pati asik yo api puasa sama goyang dong
ora bakal serno. Yo, masih telung ronde gaske masih. Masih. Iya, asik, ada DJ ini terata kerek. Di DJ, asik. Ayo gasnya mas. Ciro lupa siang pantororati among eleng mandi sekati Ciro setiaku iso anduweni marang ya suas ayo Ciro lupa asik DJ-nya Nyami Jiwa Production. Terima kasih di audio Alfi Bostina Mengayu tresnamu kinaryo tombo susah joneng tanganku. Banyu segoro tresnaku ora bakal serno. Yen wes tresno ora bisa dipisah. Sudah.